Rabuk bucalan kewan ingkang sampun dipun fermentasi kedah mumpangat engkang ageng kaget toho ing taneman ngiras pantas nikelaken produksi nipun. Kadhang tani tata ujan ing palyan gunung kidul egos brikitasi acek kidakan bucalan mentok kangge rabuk tanemanipun. Mboten namung rabuk kimia, taneman pantun ingkang dipun tanem ing lahan tadah hujan ugi sangat sanget wontenipun rabu organik. Cula lan rojokoyo kadah dipun pilih dening kadang tani ing Tabaya, plembutan playen Gunung Kidul kangge nyubraken taneman lan nikelaken asileng olah tetanen. Kados ingkang katinndaken dening sanio, Saone kadang tani ingkang mupangataken bujaran rajagoya ingkang sampun dipun fermentasi kanggeh rabuk tanemanipun. Miturut Kadang tani ginaken rabu organik menika asripun tetanen langkung kadah, menawi kapeningaken kalian namung ginaken rabu kimia. Rabu kimia dening Kadang tani dipun tambahken sak samuniipun lahan dipun sebari rabu organik. kan tinggi nak akan rabu meniko saben panen sanio pikantuk gansal melasa keba penting sangat ini ini nak buat nanti imbangi ngatan ini kurang kurang sayang ngatan ini sampun dah pak metode dengan ini pak sampun selama tani Rabu ingkang dipun sebar ing lahan meniko, pucalan kewan ingkang sampun dipun fermentasi, dipun tambah bahan sanes kados to dolomit sarto tetes tebu menopatini EM4 Rabu ingkang sampun dipun fermentasi langsung dipun sebar ing lahan saking gunung kidul setiap budi asung palapu